dapat mempengaruhi ya neng margo memalatkum tutur yang memancing jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara Wirata nganti kaya didodhok pulung atine wakmu Dastarata ing Ngastina Bratasena Dastarata bapak-bapak upama aku mbok anggep wong tuwa ingkang sasar susur tumindakmu sakaremu nggonmu ngarani upama aku mbok anggep wong tuwa sing kumo lancang kabeh mau jer wis kelakon mangsa bara nggono bakal mestani kalawan wong tamu Ngastina nanging kowe tak kandhani ya nggir ya merga saka pokal gawene Patih Sengkuni ya Patih Suman ingkang ngandhake Pandhawa padha tekaning pati ana ing bali golo-golo wekasan pupes Bayu Kang Tapis ora duwe pangarep-arep awakmu Dastarata ing Ngastina tumuli kadangmu Sikurupati kadangmu tuwa ingkang dak wisuda minangka dadi Prabu Anom ana ing negara Ngastina bakal gumanti keprabaning wong atu amu aku nalika semono bakal ndak jabel apa kang dadi ucape Dastarata ewadene dening eyangmu Sang Mahatma Resi Wara Bisma aja nganti kelakon kawula sak negara Ngastina padha mestani yen to Ratu Ngastina kuwi blendra-blendre ucape kaya banyu tumempang godhong sentrih